enek wong ngomong ngene lho, Bolo. Mbok anu mbok apa aku ki anyar-anyaran dadi TKW ya, kok bosku nganu ya. Aku duweni anu nggon turu ki lho, kok iso nyuwempil cuwilik to, Mbok. Piye ngono kuwi? Padahal ki nang omah ki aku nak turu ranjangku gedhi ombu saiki ne ya kaget to aku saiki. Saiki ya kaget to nganu apa jenenge kaya piye ngono Mbok wong wis kulino nang omah sakmono saiki nek turu nyempil. Terus tak takoni ya. Lah bosmu piye bosmu? Oh, bosku apik, Mbok. Apik pol bosku. Lah ngono terus piye? Wong jenenge melu wong yen ngono kuwi kok iso men. Lah melu wong njaluk anu apa jenenge dipanmu gede, turu nyaman ngono maksudmu ngono to? Kowe dalam angan-anganmu sebelum kamu terbang ke luar negeri ke Hong Kong tuh. Kowe iki merdu, syahdu ngono bosmu apik terus sembarang anu kebutuhanmu dicukupi ngono ya. Ngono ya. Jenenge wong ngenger wong ya melu wong ya kita seadanya, sementing bosnya ki apik, gaji tepat waktu, kerjaan yo penak ngono kok ngono kok ngeluh, njalukmu sing piye ngono lho. Delok iki lho wong-wong lho sing nang njaba ki lho kanca-kancamu ning njaba kuwi lho. Malah turu nang nggon sofa, rantai kamar, turu karo mbae. Ngono lah mending turu nyempil ngono kuwi tapi ndek anu privasi ngono lho. Turu karo mbahmu malah bingung kowe arep telepon mbahmu anu rempong. Biasanya kan ngono kuwi nek melu mbah ngono kuwi turu karo mbah sak kamar, ora iso dhewe telepon-teleponan nek bengi. Padahal wektune telepon bengi tok.